Iki ceritane iki berubah lho, rencanane berubah. Sakjane iki golek ning saiki dadine brengkes. Tak pilih sing kropos-kropos ngene iki dhisik lho. Aku Sembarang sing endi kuwi, ha? ndas lah niki. Iya, nek sing gedhe ku ndas. Ndas sampe ndas po awak Sembarang aku ndas yo arep. ndas yo arep Oh, nolak Bandung lho. Ora nolak. Ora nolak blas lho. Nggih, matur suwun nggih. Nah, lur wis rampung iki. Nek ana susu adek Elis lur iki mang mesisan kan dalanan lur. Iki kok tak ampil ana sekolahan sithik. Mak aku wis nggawa jajan lur, ning gorong nggawa susu. Ayo berangkat yuk. Lur, ayo lur, gelek iwak lur. Salah kok didol mbek wong iki piye iki? Oh, tak kira iwak keting. Ternyata Tak sangka iwak keting ternyata dudu tujuh. Bu, enggak ada. Lah, zong lor, lah piye iki? Jan wis ra ono. Wah. Jilala ya kosong. Waduh, kosong Iku apa? kabeh iki, Mas. Piye? Apa ya? Oh, nggih monggo, Mbak. Monggo. Ki njuk Apa piye ya, Bu? iki Mas apa ya? Ha nek wis ra ono boleh bingung. Iku po. Sing kok keting iku ta? Kaya keting paten Dibrengkes. ta? Oh, dibrengkes. Paten dibrengkes. Heeh. Brengkes paten jangan Bening enak. ngono. Akhirnya. Oh lah dalah. Brengkes paten bae. Nggih anu Bu nggih dibelekke ngeten iki dados loro nggih. Nggih, disegar nah mangke dipotong-potong. Ora ndilajeng gedhe lur, kok timbangane kesigar. Lah iki ceritane iki berubah lho, rencanane berubah. Sakjane iki golek ning saiki dadine brengkes. Piye jan wis. Lah nggih Bu nggih lah. Nah, coba matur suwun. Mbak suwun nggih. Ayo lur wis golek iki apa? Apa iku mangki ya? Kate golek apa mangki ya? Anu, sayur ta? Oh, iki gak ya golek blembeng wulu bek ono. Anu ono jamu. Iki lho lur, tuku jamu dhisik. Dititipi ponakan lur. Nah, Mas anggek ki ya bento jare ponakane lanang kok tukune jamu men. Ki ponakan sing wedok, Naomi. Heeh. Mosok iki lanang men. Oh yo. Pinten, Bu? Oh, sedasa. Nah, wis mari lur, iki lho 10.000 isi telu lho. Gak ya? Iki engko mari ngombe iki ya wis turu angler wetenge wareg mangan. Wis gendang ae bali lur, golek liyane lur, golek bayem. Iki lho lur, golek jeruk lur. Lah iki lho godhong jeruke akeh lur. Godhong jeruk. Aku iki sing gak duwe apa ya? Kon payu, Mbah. Waduh, wis entek lur, lagi yo godhong jeruk sakmene mbiyen iki lho entek. Wis salah payu kabeh dienggo. Pun nggih, Dek. Entek lur. Lah iki ono. Wah, nggih. Lur, gak kemeceng ta. Anggure iki nyolok ke moto. Pojok dhewe Bandung. Yo, lagi sik aku tak yo tuku bayem iki lho. Bayem ana. Iki jangan langgen iki. Nggih. Oh, lur bayem iki pinten iki, Bu? 2,5. Oh, nggih, niki setunggal. Amit, Bu. Sampun. Dalan? Boten. Nggih lah niki namung 2.000 niki. Mung 2.000. Lah, Bu, mboten, Bu. Oh lah, yo kilo malahan piye ki ra nang susuke oleh bayem 2.000 lur sak buang kok lho iki kok genjangan ki wis cukup iki wis seger ki. Dibening.
Brambang salam ya, Bu. Nggih. Monggo. Ngangge wortel. Oh, nggih. Monggo, Bu. Lah iya piye kabare, Bu? Lah, sami sae to. Lah. Wah, nggih merah-merah. Niki pados blembeng ngono, Bu, wonten mboten? Wah, enak. Jan yo rame iki lho. Oh, do golek napa? Enggak lah, mboten kagungan blembeng kula niki. Oh, lah ya iki kok enake dong katu lho. Lah iki yo susune wis expired jare nang ngono tak iki lah kepiye ora. Wes dalam. Wes buntu. Wes ayo tak bali wae wong sing ana iki yo. Bali wae Bu, mangga Bu. Ora sih gak ono. Ora ana kok ya wis ora setuku, Bu. Wis ayo bali lur wis ora ale apa-apa iki oleh iwak tok, mbek oleh jamune ponakane iki mau wis ora apa-apa. Ayo balik. Awas. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana ya lur karo Banung. Nah, dina iki Banung katene jangan bayem karo mepes iwak patin. Nang iwak patin ku iki nandi? Nang jero kulkas Fel jukoke Fel. Geleki, karang mau iki lur ambek tak tinggal bebenah ya lur, iwak iki tak lebokno kulkas dhisik. Njane mono wis kecoba lek benahi. Banung iki katene jangan bayem mepes iwak patin dadar jagung ya lur ya. Iki sisane wingi lho lur isih ana eman-eman gak digarap. Wong doyan. Nah, iki iwak patine lur, iki mantuk iwak patin. Siji iki mang lur kok dadine sak buaskom ya. Heeh. Wis ra apa-apa ngono kuwi wae engko dipepes. Engko yo iki sampingane dadar jagung. Iki bumbune pepes, iki bumbune dadar jagung. Iki bumbune jangan kunci, lagi kuncine gorong tak onceki, gemboke cek digocek Bambang. Wis ra apa-apa. Iki apa jenenge? Godhongane dadar jagung. Wis lur ngono ki wae. Saiki bayeme ayo dipethiki. Nah iki kuncine iki mang jebol dhewe lho kunci-kunci ngene iki jebol dhewe. Ana kencur barang iki mang ya mbedol dhewe nek ngarepan kae. Mang Mbak Vela sing njupukke. Nek kuncine iki nang dhuwur gunung kae lho Mbak Vela tak kon njupukke lho aku menggeh-menggeh nang dhuwur ku. Ku medune megap keling kucing ketekuk gulune kae lho. Nah lur iki wis mari bumbune bayem. Nah, lur tak kandhani. Tak kandhani. Iki lho Bandung duwe wadah. Wadah sendok, iki wadahe sotel serok, iki wadahe pisau. Sing maneh iki lho Bandung saiki duwe kendi. Ngombene ambek kendi nyelongop. Cak Bambang iki gak kurang ajar ah. Aku digekno gelas iki sakmene dawane. Jare nyebut agekno gelas yo aku ngono. Matur suwun ketrima Kang Mas aku ngono. Dadine enak lur nek ngombe iki lho. Congore iki dibuka, dijabut ditutupi godhong, men ra dirubung semut. Nah, ngombe niki ngene. Sajake iki anyes tenan ngene iki lho lur lho. Nisore iki dilemeki ambek serbet, men tos-tosane banyu ra ndelowor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tepak yoan. Iki ana sing tipis iki bang lambene. Seweger lur nek banyu kendi iki. Ya lur, anyes ngono rasane iki. Iki bayeme dipethiki lur. Nah iki jangane wis tak ombahi lur, karek njukuk kemangi. Kemangi memang aku gak tuku soalnya wis ndek tanduran dhewe. Mlete pokoke. Lemu-lemu ya lur, kita gunting iki lur ben tumbune iku apik. Cara rambut ngono nek diketok secara baik-baik ngono tumbune dadi baik. Mluwete kok. Lho, lemu-lemu iki lur iki wingi iki tak pupuk apa oyone kelinci. Dike bening lak seger lho lur. Wis iki wae rasa oke. Ya. Nah, saiki garek apik kayu lur. Garing-garing sing sebelah kono iki, Bu. Iki sing garing iki heeh, cen tak pilih iki. Sing aku ki njukuk kayu iki lur, ambak-ambakne iki wis jatahe dimasak. Tapi sik mbuh jen tak pilih sing kropos-kropos ngene iki dhisik lho.
Sing enteng-enteng, sing cara ngono hampir gapuk ngono ku tak dhisikke. Lah nek isih kelang-kelang kaya ngene iki tak umbar men awet. Lho. Wis sakmene wae. Iki engko wis cukup ngatengno jangan ngatengno iwak. Wis. Oh, blarake. Nah, iki nggon blarak, Lur. Iki tempat tidure blarak iki, Lur, nang kene iki, Lur. Nah. Wis loro wae. Nah, iki kemangine dipethiki, Lur. Iki mang batak umbah ya, Lur. Dipethiki dhisik. Masa enggak anu patenmu arep kayak kemangi apa ora? Atik. Adik? Heeh. Oh, ya iki dumanke. Atik apa gak ya? Sakarepmu nek aku iki apa jare kok nek sing mangan doyan ya, engko wis tak kae nek ra doyan. Nek dikeki ngene sing seneng kan ngene kayak kemangi lombok ijo ngono ki lho. Heeh, ya. Wis ngono kuwi. Lho, kene ya. Yo. Iki sing gigih bening. Nah, Lur, iki bumbune brengkese ayo dideplok dhisik ya, Lur ya. Dideplok iki ana bumbune brambang, bawang, ketumbar, kemiri, laos, kunir, lombok cilik, lombok gede, godhong jeruk ya, Lur ya. Wis ngene iki wae nang ayo ditumpukke dadi siji dideplok ya, Lur ya. Nah, Lur, ya kaya ngene iki lho, Lur. Masak iku kudu olahraga sak sembarangane. Ora minggu lambene sing nyocot ya tangan-tangane barang melok obang ngene iki ya. Lho. Lho, wis lembut. Wis gendang ayo dibrengkes iki rek, selak luwe aku iki. Lur, bumbune iku nek deplokan ngene iki enak, Lur. Ora njuk mambu banyu. Nah, iki tomate dirajangi. Cek seger aku manggil blimbing wolo wisan, Lur, ora nemokno. Ono njane. Nek godhonge akeh kalau mau lemu-lemu. Tak delok wite kok ora ono wohe aku ngono. Nah, iki lombok ijone, Lur, dirajangi pisan. Kok kemangine barang, Lur. Duwadekno siji, diurap, dibumbuoni. Baru dienggo bungkus. Iki lombok wungkule, lombok boke. Wis mari diumbar kabeh ya, Lur. Wis resik iki karek kemangine. Kemangine ya dipoteli ngene iki. Lho, seger-seger to kemangine. Ombone sak lambeku. Nah, iki dibumboni ya, Lur. Bumboni biasa bumbune para ibu-ibu, para calon ibu, para mbah-mbah, bule, buyut. Wis kaya ngene iki sejak dulu lahir ya wis begini ini bumbune ya, Lur. Iwak patin kaldune kaldu pitik. Enak to? Nah, ini ya, Lur. Bumbune seger yo pisan bumbune. Mantap pokoknya. Nah, iki iwake ya, Lur, ayo dibungkus. Kepala suku yo nek. Ya jelas kepala sukune iki sing ngene iki. Diblonyo ambek bumbu ngene lho, Lur. Dadi niku enak meresep, merasuk. Dikurepke ngene iki. Ya awon, aku metongal ngene. Ngene iki lho, Lur, sampe Lur macem-macem ngene iki. Ngene iki tahu ya enak. Udang ngene iki ya enak, bandeng ya enak. Wis pokoke sembarang dingang ngene iki enak. Nah, ya wis tak bungkusane dhisik ya, Lur ya. Engko nek sampe mari engko ayo dipurak bareng-bareng, Lur. Wis nang ayo madang, golek nggon sing enak, wis madang ya, Lur. Nah, wis mari Lur oleh bungkusi ya. Wis mari. Saiki karep tak nyiapke nggo dadan geni, Lur. Dienggo ngedang.
Nah, Lur, lho wis kemublak. Lebokne ya, Lur. Jumbo-jumbo ini, Mak. Halah karang iwak ya jumbo lagi tambah ndas iki. Wis. Ah, tinteni sampai mateng ya, Lur. Sambing dadar jagung. Nah, iki dadar jagung, Lur. Man iki lho, sisane wingi iki. Nah, iki bumbune jagung, ana brambang bawang, ketumbar, kemiri, kencur laos, lombok cilik ya, Lur. Wis saiki ayo dideplok, engko langsung gawe ndeplok jagunge. Runyah-runyah wae. Nah, dideplok dhisik ya, Lur, bumbune. Segere. Halah. Nah, iki jagungnya ya, Lur. Dideplok. Runyah-runyah ya. Ora usah lembut-lembut ngene iki nek kelembutan malah ra enak, Lur. Kayak dadi tepung kabeh ngono kuwi lho rasane iki. Nah, kayak tepung, Lur, cek ora ambiar engko lek digoreng ya, Lur ya. Nah, Lur, campur ngene iki, mari ngene dikeki godhongane, Lur. Nah, dirajangi ngene lho, Lur. Iki nek ana godhong brambange enak, Lur, suwedep meneh ya, Mas yo. Saking nok kene iki aku sik ta mari ngene aku tak gawe, Lur, sik ta. Pengen nandur dhewe aku, Lur. Tak nandur kayak polybag ngono ki lho, Mas. Nah, Lur, wis mateng lho, wis mateng, Lur. Ayo dientas, gentenan mari ngono ki dadar jagung, Lur.
Aslinya kepengen ya brengkasan ndok iki lho, Bu. Heeh. Telur apa? Sing lele laut iku apa jenenge? Ndok lima 9 lho. Kan gede-gede buntu-buntu sak neker-neker ngono ku lho. Ku enak ya Mas. 9 enak. Ya Allah luar biasa enake. Wis pedis Mas ya, seger. Aku lek kepedesan ndatku gatel. Nek aku gagak. Gak ndek dhuwit ngono kantongku iki gawatel kene. Mau enak rek. Wis lur, rampung lur. Wis entek, alhamdulillahirabbil alamin. Seger tenan lur, seger tenan mbok sampean iki ya. Nek esuk ngono kae do masak ngene iki, nggo sangu bojone apa anake sing do makarya, dige bontot ya enak. Aku ben paling gak seneng nek dibontotno jangan bening. Soale numplek kabeh nang ngene tepak iki masih diseret ngene iki. Kan kadang ngono sik netes-netes ngono iku lho, merembes ya lur ya. Nang sekolahan iki kok bukuku teles kabeh ngono. Nek sekolah iki ya bontot lur, ya bontot ya Mas. Sekolah kan gak sangu lur, ya apa ya kate gisangon iki bingung. Gisangu ya gige mangan, sedangkan oleh iki cukup ekor ginggo mangan, ngono lho lur. Gak nang kantin aku wis bontot. Kanca-kanca niku lur sampai saiki iki lho ya Allah, ya kan. Wis ora apa-apa nak. Hidup itu memang perlu lika-liku. Cek nek lurus terus ki nabrak malahan. Nek kadang anak lurus menggo, engko lurus, engko munggah titik-titik mendhuwur ngono. Iya. Dadi niku gak langsung kok terus urip iki lurus ae ngono gak ya lur ya. Penuh banyak rintangan jenenge wong urip iki ya lur ya, ngono ya. Wes saiki gak kene omong bandung wis nang pamito wis mari madang kok sik ngecaci. Ya wis ngono wae ya lur, donga dinenga wae ya lur, dongane dulurku nang ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau blane para rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.